Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis ta'lim hari Ahad sore, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita dikategorikan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antara nikmat-nikmat tersebut adalah nikmat sehat dan waktu luang, sehingga pada sore hari ini kita menyempatkan diri untuk bermajelis taklim itu termasuk tanda mensyukuri nikmat sehat dan waktu luang. Yang kebanyakan atau banyak manusia melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Sebagaimana Rasulullah SAW pernah bersabda, nikmatani maghbunun fihi ma katsirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Ada dua nikmat yang banyak manusia melupakan dua nikmat tersebut, yakni apa? Nikmat sehat dan waktu luang nggih. Cuma kemarin kula pertemuan pas teng mushola Hidayah supe nggih mboten kenalan nggih. Nggih mboten kenalan nggih. Nah niki jamaah sing hadir niki nggih mayoritas nggih sing hadir teng mriku. Napa baru malih? Ibu-ibu nggih. Ya ada yang baru. Ada baru nggih, ada yang baru nggih, belum urung kenalan kula winane niku, langsung ngaos mawon kan ngoten nggih. Nggih niku nggih. Nggih kula niku namine sing asli nggih, nami kecil kula niku Dalail. Asli namine Dalail ngoten mawon nggih. Terus kemudian ketika kula mau masuk teng MI nggih. Niku oleh kakak kula sing teng pondok niku mantuk nek mlebu sekolah dikon daftarno jenenge kon nambahi. Ditambahi Dalailul Khairat. Nah, mungkin kakak kula ngaji kitab Dalailul Khairat teng mriku nggih. Lah background kula niku orang Nahdien. Kula ngaose nggih teng musala Nahdien. Kula napa niku sekolah nggih teng sekolah Nahdien nggih. Ya terusan napa niku ketika nama kula akhirnya digawe Dalailul Khairat kan waktu biyen niku urung duwe aktor ngopo nggih. Jadi dirubah-rubah masih bisa nggih. Terus sampai sekarang sing teng KTP nggih namanya Dalailul Khairat nggih. Kula niku dulure 11, Pak. Nggih, kula nomor 8 nggih. 11 nggih. Kula nomor 8 nggih. Lah kula gadah yoga sekawan sakniki nggih. Sekawan sing setunggal tesih teng griya, sing tiga teng pondok sedaya nggih. Teng pondok teng Gresik mriku sing tiga niku. Lah nek jenengan pengen ngertos kajian-kajian kula niku enten channel-e jenenge Khairat Channel. Nek pengen ngecek mungkin kajian teng mriki utawa kajian teng mushola Hidayah wonten teng Khairat Channel nggih. Nek cek teng mriku kajiane wonten nggih. Nek ana sing salah nggih monggo dikomentari. Monggo kadang ngaji kadang ya salah maca, kadang salah dalil perkara piye kadang-kadang refleks ngoten niku. Lah nek salah dikomentari mboten napa-napa teng videone niku nggih. Dikomentari nggih. Mungkin enten perbaikane mbok videone wis gak iso dirubah, ning perbaikane ning gone kajian-kajian berikute ngoten nggih. Karena gak mungkin kita niku luput saka kesalahan. Mulane sampean penggoleki ustaz utawa imam utawa apa iku jenenge iku panutan sing bener-bener bersih gak ngarepe nemokno sampean, gak sida ngaji nggih.
Mengko apa panutan sing paling apik yakni laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Panutan sing paling apik iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kemarin apa diikuti oleh pemahaman dan praktek kehidupan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki. Kudu iku panutan sing terbaik. Seandainya anut kula misalnya pun harus disamakan dengan pemahaman para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane bolak-balik kula karene enten kesalahane kula ampun diatut. Kan ngoten nggih. Dadi orang ku gak oleh apa? Fanatik nggih. Fanatik nang ngene ustaz, fanatik nang ngene kelompok itu sebenarnya enggak boleh nggih. Kita harus bebas nggih. Bebas. Yakni kita harus belajar iku ya Al-Qur'an Sunnah dengan pemahaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sahabat Ibnu Mas'ud pernah mengatakan apa mangkana minkum muta'assiyan. Barang siapa di antara kalian yang ingin mengambil teladan fal yata'assa bi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka teladanilah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum kanu abarru hadhil ummati quluban, karena sesungguhnya para sahabat Nabi itu adalah umat yang paling baik hatinya. Wa a'maqaha ilman, paling dalam ilmunya. Wa aqallaha takallufan, paling sedikit bebannya. Ya ini gak patek mikir dunia nemen-nemen, Pak. Sing dipikir akhirat. Wa aqwamaha hadiyan, paling lurus petunjuknya. Gak ono petunjuk yang paling lurus kecuali petunjuk praktek sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam mempraktekkan Islam. Wa ahsanaha halan, paling apik keadaane. Di seluruh umat mulai setelah sahabat Nabi tabi'in sampai akhir zaman itu terbaik itu keadaannya para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan. Nggih. Qaumun ihtarahumullah li suhbati nabi, yaitu kaum yang Allah telah memilih mereka untuk menemani nabinya. Jadi kaum sing wis dipilih, awak dhewe gak dipilih, muga awak dhewe iki derajate hatinya di bawah para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iqamati dini, dan kaum yang dipilih oleh Allah untuk menegakkan agamanya. Sing negakno agama pertama kali untuk memperjuangkan membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Ibnu Mas'ud mengatakan fa'rifu lahum fadlahum. Ketahuilah nggih, fa'rifu lahum fa'rifu lahum fadlahum nggih. Maka ketahuilah nggih keutamaan mereka. Kongkon mengetahui keutamaan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattabi'uhum fi atharihim, dan ikutilah jejak-jejak mereka. Ilah engko dadine manhaj salafus saleh, yakni manhaj mengikuti pemahaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wattabi'uhum fi atharihim, ikutilah jejak-jejak mereka. Fa innahum kanu alal hudal mustaqim, karena sesungguhnya mereka itu di atas jalan yang lurus. Gak ono aneh, Pak, nggih. Nah, pembahasan kemarin itu bahwa wasataftariku ummati ala 30 wa 70 millah, umatku akan berpecah belah menjadi 73 golongan secara inti nggih, tapi dadi akeh luweh. Mergo masing-masing dikelompokkan nggih. Misale Mu'tazilah dadi piro, Khawarij dadi piro, kan ngoten nggih. Wasataftariku ummati ala 30 wa 70 millah, umatku akan berpecah belah menjadi 73 golongan. Kulluhum finnar, semuanya terancam masuk neraka illa millata wahidah, kecuali sak golongan tok. Manhum ya Rasulullah, siapa satu golongan itu ya Rasulullah? Rasulullah menjawab al-jamaah. Ini kata lain Rasulullah menjawab ma'ana alaihi wa ashabi, aku yang ada di jalan Allah pada hari ini dan para sahabatku, yakni sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngono ceritane. Jadi satu golongan sing melaya ini, Ibnu Mas'ud juga mengatakan al-jamaah ma wafaqal haqqa wa in kunta wahdak. Jamaah iku sak golongan tok. Jamaah iku al-jamaah sapa wae sing tok. Al-jamaah ma wafaqal haqqa wa in kunta wahdak. Jamaah iku nggih sapa ya ini Ahlussunnah wal Jamaah iku sapa wae sing cocok mbek al-haq meskipun dhewean. Padahal al-haq napa, Pak? Al-haqqu mir rabbika
fala takunanna minal mumtarin. Jadi al-haqqu mir rabbika apa? Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah SAW. Cocok mbek Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah SAW dengan pemahaman para sahabat Nabi. Mengko Nabi muni fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin. Ya jadi kuwi sing jenenge al-jamaah. Dan meskipun sampean organisasinya apa gak masalah sebenarnya organisasi ku hanya apa? Organisasi jangan dijadikan agama. Organisasi itu hanya untuk mengelompokkan orang agar supaya mudah berdakwah ono badan hukume. Nek sampean apa iku fanatik ning gone organisasi, dadine padha wae organisasi mbok dadekno agama. Dadine gak masuk Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sampean ning organisasi apa wae asal sampean mawafaqal haqqo cocok mbek al-haq, amalane sampean omongane sampean ya ibadah sampean cocok mbek al-haq, organisasi mopo wae asline dimanapun kalian mulane ning kono mawafaqal haqqo sapa wae sing cocok ambek al-haq dia iku Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mulane ngaji ku gak ngajak apa kefanatikan ning kelompok, gak ngajak kefanatikan ning pribadi. Ngaji ku umum Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek sampean ning kelompok misale memang di situ tujuannya dakwah ning kelompok kono ya mendakwah muda ke pelosok-pelosok sesuai dengan badan hukum misalnya muda, tapi yang didakwahkan tetap Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seandainya di kelompok tersebut ada tokoh-tokoh yang berbeda-beda sing memahami beda-beda, sebenarnya tidak ada masalah. Sing penting kabeh mang diajak musyawarah bersama nggih untuk mencari kebenaran, masih dalam mencari kebenaran. Kelompok itu tidak bisa menjadi patokan. Masuk Ahlus Sunnah wal Jamaah iki sapa? Misale ning kene jawab NU, misale ndot sing Muhammadiyah piye? Kan ngoten. Nggih. Gitu. Namanya kelompok. Heeh. Mboten Ahlus Sunnah wal Jamaah ya iku sitok mawah waqal haqqo wa in kunta wada kan ngoten. Iku kula background memang NU, tapi kula mboten fanatik teng NU. Kula ngaji nggih ngaji sing dikaji tetep harus Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek ning NU misale ana sing gak cocok mbek kula nggih mboten kula damel. Kan ngoten mboten napa-napa sebenarnya kan niku apa berdasarkan keyakinan nggih sing penting ana dalile. Enggak harus semua dipakai. Wong kudu ngikuti mazhab Syafi'i tok, ndak bisa, Pak. Mboten saged. Wong kudu melok mazhab Imam Ahmad tok ndak bisa. Nek wong kudu melok Nabi Muhammad be para sahabat Nabi Muhammad SAW tok bisa. Ya, meskipun merepati para ulama itu beda-beda juga nggih. Dadi nek enek ijtihad sing salah misalnya ijtihad dari Imam Syafi'i salah, yo gak usah dienggo wis ketok nek salah misalnya. Lho Imam Syafi'i mbok salah mboten ngoten. Ijtihad itu memang ada kemungkinan salah. Mungkin Imam Syafi'i belum tahu ilmunya, beliau sudah berijtihad karena dibutuhkan fatwa kepada masyarakat. Ketika beliau misalnya masih di Irak, di Baghdad, beliau kan berijtihad memutuskan hukum. Ketika beliau sampai ke Mesir belajar ilmu hadis, ternyata ijtihadnya dirubah. Pendapatnya dirubah, Pak, ternyata. Jadi ning nggone madzhab Imam Syafi'i ana jenenge qaul qadim, ana qaul jadi saiki pendapatku ngene. Kan ngono, perkara apa wis ana ilmu berarti ijtihad yang dulu itu salah. Lah sing salah sik dienggo terus ya sing kleru sing nganggo nggih. Mulane ning gone apa hadise iku idza hakamal hakim fasta'ada fa asaba falahu ajrun. Ini ana wong ahli ijtihad itu berijtihad ada ijtihad salah dia benar dia mendapatkan 2 pahala. Wa idza hakama fasta'ada fa ata'a falahu ajrun. Dadi ijtihad salah dia dapat 1 pahala rekosone oleh murojaah, pahala oleh mikir, oleh ngaji, dipahalai karo Allah Subhanahu wa taala meskipun salah. Tapi nek wis roh nek salah gak oleh damel. Ya ke depan kita lanjutkan ya kemarin karena kita sudah meyakinkan bahwa kita harus mengikuti pemahaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni bermanhaj salaf. Maka kenapa kita harus mengikuti sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya? Di antaranya kita mengkaji nggih. Yang pertama karena kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala mengikuti jalannya para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Sing betul Al-Qur'an monggo nggih. Dibuka surat An-Nisa nggih. Ayat 115. Wa may yushaqiqir rasula mim ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wa may yushaqiqir rasula dan barang siapa yang menyelisih Rasul
Mim ba'di ma tabayyana lahul huda, setelah jelas datang kepadanya petunjuk. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, dan mengikuti jalan selain jalan kaum mukminin. Nuwallihi ma tawalla, nuwallihi, kami palingkan dia, ma tawalla, kemana dia berpaling. Wa nuslihi jahannam, dan kami masukkan dia ke dalam neraka jahannam. Wasaat masiro, dan neraka jahanam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Jadi neng kene wa may yushaqiqir rasulah, barang siapa yang menyelisihi rasul. Terus piye? Mim ba'di ma tabayyana lahul huda, setelah jelas datang kepada petunjuk, terus wayattabi ghayra sabilil mu'minin, dan mengikuti jalan selain jalan kaum mukminin. Jadi wong sing mengikuti selain jalan kaum mukminin jenenge wong sing menyelisih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalan kaum mukminin sapa sing dimaksud? Para sahabat Nabi Muhammad SAW. Di ayat ini ditafsirkan dengan jalannya para sahabat, dan bukan ditafsirkan dengan umumnya orang-orang mukmin. Kena apa kok gak umumnya wong mukmin? Repot nek umumnya wong mukmin saiki. Jadi wong mukmin saiki nek wong umumnya mukmin nek salah kan ngoten nggih. Repot nggih. Ya pertama nggih, ketika turunnya ayat ini nggih, tidak ada seorang mukmin pun di muka bumi ini. Gak ono wong mukmin blas ning donya iki. Sing ono sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi khitab nggih sing diajak bicara Allah, sing dimaksud Allah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge sing menyelisih Rasul dan tidak mengikuti perjalanan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngono maksudnya. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Nek gak mengikuti perjalanan sahabat Nabi Muhammad SAW, nuwallihi ma tawallai, kami palingkan kemana dia berpaling. Wa nuslihi jahannam, dan kami masukkan dia ke dalam neraka jahannam. Mulane kabeh dibaleni oleh sahabat, Pak. Sampai ono amalan-amalan apa piye biyen sahabat nek nglakoni. Sahabat biyen nek salat piye goleki, paling enggak kitab iku Bulughul Maram, iku wis ono critane. Cuma sing masalah kadang Bulughul Maram diulangno, diwaca ngantek katam bolak-balik gak diamalno. Malah pedomane kitab fikih sing dinggo, padahal sing ya bener sajane kitab fikih ku wis bener. Cuma masalahnya fikih iku biasane ngekeki solusi sing penting sah. Lah ngoten nggih. Tapi nek anut hadis sing penting sempurna sesuai apa? Sesuai prakteknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Contohnya apa? Contohnya wudu ngusap rambut, Pak. Ning nggone kitab Bulughul Maram ngusap rambut iku dari depan ke belakang. Dibalekno neh terus ngusap telinga, kan ngoten. Iku diwaca bolak-balik, dikaji bolak-balik, tapi wong nek wudu ngene-ngene tok. Perkara apa? Perkara ning kitab fikih saiki tok wis sah. Lah padahal kita besok iku ning gone hari kiamat tuh bekas-bekas wudu bercahaya, Pak. Sampai nek wudune ngene tok cahayane cilik. Sampai nek wudu ngene wah cahayane nggih. Kan rugi. Aja mokur sing penting sah. Wong wis karek ngene tok wae lho. Kan ngono. Iku kan kon kei sing penting sah iku kanggo wong awam utawa wong sing wis kadung make upan, wis kadung minyakan eman, rambute titik sithik tok ngono iku kanggo wong sing ngono-ngono iku. Nek sing wong sing tenanan nggih ampun ngoten kan ngoten. Iku fikih biasanya solusi untuk orang-orang yang seperti itu kan. Solusi umum nggih. Solusi umum. Tapi kita enggak harus mengusap nggih. Harus mengusap nggih. Ben sumben bercahaya termasuk iku ditengeri Rasulullah SAW umat iku sumben bercahaya kan. Ngoten nggih. Nggih kan rata-rata kan isih ngono nek wudu. Klik. Ngono kan. Lah iki penting sing wis ngaji engko ampun ngoten ben sempurna ben iso jenenge berittiba nyonto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oga asal sah. Nggih nek fikih solusi asal sah. Sing penting sah. Terus yang kedua, apa itu maksudnya ayatnya kenapa para sahabat Nabi mergo nggih, orang-orang mukmin nggih setelah sahabat nggih, itu iso masuk ning gone ayat iki, yakni wong-wong sing termasuk jalan kaum mukminin sing direstui Allah, nggih sing gak menyisi Rasul iku syaraté enak syaraté kudune apa mengikuti jalannya para sahabat Nabi Muhammad SAW, yakni tabi'in, tabi'ut tabi'in, tapi mereka harus mengikuti jalan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansor, terus walladzina taba'uhum bisan, dan orang-orang yang mengikuti sahabat Nabi dengan baik.
Iku masuk ning kene nek dia mengikuti dengan baik. Nek gak mengikuti baik gak masuk kategori orang mukmin secara umum sing ning kene dikon mengikuti jalan iki. Dadi misalnya organisasi akeh misalnya di Indonesia iki kok gak cocok jalan kehidupan yang beragama, gak cocok mbek sahabat, iku gak masuk orang mukmin sing ning kene maksude. Nggih. Sing kira-kira menyelisih, sing kira-kira cocok mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kudu harus anut cara prakteke sahabat Nabi Muhammad sallallahu. Iki sing paling penting niku. Nggih, mulane sampean melok organisasi apa wae utawa perguruan Islam apa wae nggih, kiyaine sapa wae, iku mudah sebenarnya ngeceke nggih. Yakni ono enggak sing model ngene iki prakteke zaman Nabi Muhammad SAW. Ono enggak prakteke sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Paling tidak misalnya kias, mergo dasar Islam itu Al-Qur'an, hadis, ijma, kias, kan ono. Paling tidak kias, dikiaskan ono enggak, kan ngoten. Nggih, karena misalnya nggih biyen gak ono nggih dan lain sebagainya nggih. Bisa enggak kan ngoten. Nah, itu harus dicari, kita harus terus belajar nggih. Intinya kita harus mengikuti jalan kehidupan para sahabat Nabi. Mergo para sahabat Nabi itu mulai dari mereka itu menikah sampai meninggal, menikah kan terus hamil dua anak ya, berkeluarga, anaknya kok gede-gede mendidik sampai gede ngantek nikahne, ngantek diputu, iku kabeh wis dilakoni sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gak tertinggal. Nek bojone hamil lah opo, ya ngono kan. Nek bojone apa iku libur misalnya prei lah opo, iku wis dipraktekno oleh para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tinggal mencontoh, mencari. Nah nek sing dimaksud wong-wong mukmin misale ning ngene ayat iki sing dimaksud umume wong mukmin. Terus wong mukmin sing endi? Saiki bingung sampean goleki. Ngene, wa yattabi ghayra sabilil mukminin. Kabeh sing beda-beda iku mukmin kabeh. Ya iku sing paling penting Pak ya, jenengan ampun apa iku kelompok liya ampun diarani ora wong Islam. Nah iki sing penting. Kelompok liya tetep wong Islam. Kita juga gak harus benci, gak harus marah kepada mereka. Misalnya gak oleh kajian yang kene misalnya, ora usah marah. Misalnya ngono. Kita harus legowo, lego hati. Mergo apa? Termasuk cirine wong-wong sing bertakwa iku apa? Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Oh no. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i, yaiku wong-wong sing nginfakno hartane dalam keadaan dhek iku lapang maupun dalam keadaan sulit. Wal kadhiminal ghaidha, wong sing iso menahan marah padahal mampu marah. Dhek mampu marah sakjane muring-muring wani to cara muring-muring. Ya, wal kadhiminal ghaidha ya. Tapi dhek ngempet muring wal afina 'anin nas, disepuro wong liya disepuro meskipun gak jaluk sepuro, Pak. Disepuro gak usah dipikir, santai mawon. Bapak padahal zaman sahabat, nek zaman kita misalnya ngaji ngulah-ngalih ini aku jene ya pertanyaan rondoan. Tapi ngaji ngulah-ngalih ngene iki jangankan kita, Pak, zaman sahabat Nabi ku ancamane nyawa, Pak. Kita seenak ngalah ning ndi wae iso, santai. Nek zaman Nabi nyawa, Pak. Ya Umar bin Khattab saureng mlebu Islam goleki Nabi pe dipateni. Kan ngono. Nggih to? Wah, malah disiksa budal ngaji ning gone Nabi melok ngaji disiksa budak-budak zaman Nabi ku. Kita ndak ya. Paling hanya dikucilkan kan ngono. Sebenarnya iku sepele. Kenapa awake dikek zaman akhir iki mergo kira-kira cara digawe ngono gak kuat. Mergo hatine awake gak kaya hatine sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gak kuat kita. Jadi santai. Jadi dadilah orang-orang yang bertakwa. Diolok-olok rono rene gak dibaturi wong gak masalah. Dadi wong sing bertakwa, wong sing ngenoni utawa wong sing nyemoni sing piring disepuro santai mawon niku nandakno wong-wong sing bertakwa. Mergo mereka itu saudara kita sesama muslim. Mereka hanya salah paham saja. Mereka ngira misalnya dikira kita itu sesat dan itu salah paham. Mereka masih saudara kita muslim. Mulane ning gone hadis mang wasataftari ummati ala talatin wasabina umatku akan berpecah belah menjadi 73 golongan umatku. Jadi ini umat Nabi Muhammad. Meskipun besok umat Nabi ono sing tertolak gak oleh minum telaga niku, air telaga niku. Muga wong sing gawe kebid'ahan, wong sing menentang Rasul sing menci Rasul ya ben gak oleh ngombe. Mesti ngono nggih. Mesti ngono tapi isih umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kok ono sing masuk neraka iku isih umat Nabi Muhammad isih ono kemungkinan dintas kon neraka. Ya kan ngono. Bahkan kadang-kadang di sepuro Allah, mergo dhek salah paham, kan bisa jadi ngeten. Wong salah paham, ngarani wong liya sesat, oh aku sesat wong melok ngono sesat. Dhek salah paham saja, dhek yakin bahwa jalan dhek iku bener, dhek yakin bener, memang pemahamane ngono. Dhek isih Islam. Bisa jadi wong ngene iki nek memang dari hati nurani bersih,
Dia bencine karena Allah, nggih, cinta karena Allah, dia dakwah semangat meskipun ning gone tempat sing salah, misalnya ning 72 golongan sing terancam neraka, dia memang bener-bener ikhlas karena Allah, bisa jadi di sepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Di sepuro gak sido mlebu neraka malahan. Mergo apa? Mergo ancamane Allah kae tak terangno bola-bali ancamane Allah iku gak mesti dikerjakan karo Allah. Mergo Allah iku Maha Rahmat. Nggih, memberi rahmat, Maha Rahman Rahim, Maha Pengampun nggih. Jadi ketika wong itu ternyata kok meninggal atine ikhlas bener-bener niate memperjuangkan agama dadak ternyata salah kan ngono. Bisa jadi di sepuro karo Allah, mlebu swarga. Akhire mesti ana ning donya ketoke kaya tukaran sombe ning kono petho. Kan ngono. Lah awak dhewe saiki ngrundel yo tiwas keselen kan. Nah, mulane santai mulane kula berbeda-beda tetep santai. Sing ngaji wonge beda-beda lah yo gak apa-apa kula. Ana sing gak cocok mbek kula gak apa-apa, gelem bujal ngadi ku kok mbah siji loro ana sing cocok ana sing diamalno. Mesti misale liyane gak cocok mbek aku liyane misale dhek tapi ana salah siji sing cocok terus diamalno. Kan tetep dadi amal jariah kula. Nah termasuk di syuting ngene iki termasuk sing melok ngaji melok oleh amal jariahe. Di syuting misale didelok melok amal jariah mengko apa majelis taklim ku gak ngarah terjadi nek gak ana jamaahe. Kan ngono, melok entuk ganjarane. Meneh panitiane, ya melok entuk kan ngono. Ya sing penting ikhlas nggih Pak nggih. Nah, sing penting ikhlas iku melok entuk. Mergo apa? Rekamane kadang suatu saat nanti beberapa tahun kemudian kok iso ana sing ndelok. Kula nate ndelok ning YouTube rekaman niku tahun kula dereng lahir. Isik kena tak jukuk ilmune, wonge wis meninggal, Pak. Rekamane isik swara tok, dilebokno ning gone MP3 terus dilebokno ning gone YouTube. Isik tak tel ilmune kan isik barokah. Gek biyen wonge ternyata isik oleh kiriman pahala. Lah dicatet ngene iki yo enake ning kono mben. Nggih. Sing bermajelis taklim melok ganjaran kabeh aja kok kira sing ngomong tok kan mboten. Iku amal jariah jenenge amal jariah nggih. Jadi orang-orang mukmin sing dimaksud adalah tetap sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan para sahabat Nabi nggih, yang kedua nggih, yang pertama karena kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat tadi wa may yushaqiqir rasula mim ba'di ma tabayyana lal huda wa yattabi ghayra sabil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira nggih. Dan barang siapa yang menelisih Rasul mim ba'di ma tabayyana lal huda setelah jelas datang kepadanya petunjuk wa yattabi ghayra sabil mu'minin dan mengikuti jalan selain jalan kaum mukminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Ya kami palingkan dia kemana dia berpaling, wanuslihi jahannam dan kami masukkan dia ke dalam neraka jahannam. Wa saat masiro dan neraka jahannam itu adalah seburuk-buruk tempat kembali. Jadi sing termasuk iki dimasukno sapa wae di antarane dimasukno sing milisi Rasul iki di antarane orang-orang kafir. Ya, orang-orang kafir juga milisi Rasulullah SAW. Saiki wong non Islam misalnya cara kene non Islam, wong Kristen, wong Yahudi sing kene misalnya wong Hindu, Buddha dan lain sebagainya iku menyelisih Rasulullah SAW iku masuk neraka jahannam. Tapi masuke abadi selama-lamanya sing wong kafir. Tapi nek sing dari wong Islam sing nyirsi Rasul, wong ahli bid'ah nggih. Iku di antaranya utawa ahli maksiat misalnya, iku juga masuk neraka jahanam kalau tidak di sepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Wong ahli maksiat misalnya juga masuk neraka jahanam nek gak mengko kan iku nyirsi Rasul. Wong berbuat maksiat tuh. Nah, iku iso dilebokno neraka jahanam tapi iso dientas karo Allah Subhanahu wa taala. Nek gak di sepuro dilebokno neraka terus dientas karo Allah Subhanahu wa taala. Iku nek wong Islam, ngoten nggih. Yang pertama, yang kedua nggih, secara umum nggih bahwasanya para sahabat Nabi nggih adalah orang-orang pertama sing beriman ning gone Allah Subhanahu wa taala nggih. Dan Allah memerintahkan manusia untuk mengikuti keimanan mereka. Diperintah karo Allah Subhanahu wa taala. Ning gone surat Al-Baqarah nggih ayat 13. Dalile sing kedua, sing pertama mau surat napa mau? An-Nisa ayat 115. Sing kedua kita disuruh mengikuti para sahabat Nabi nggih, mengikuti beriman nggih. Iku ning gone surat Al-Baqarah ayat 13 nggih. Yakni wa idza qila lahum amanu kama amanan nasu nggih. Qalu anu'minu kama amanas sufaha ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Wa idza qila lahum dan ketika dikatakan kepada mereka orang-orang kafir amanu berimanlah kalian semua kama amanan nasu kaya dene oleh iman para menungso yani keamanan nas sinten sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imano kowe kabeh kaya imane sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tok kita saiki dikonokno imano kowe kabeh kaya imane sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh mengikuti jadi sahabat memang harus diikuti nggih. Mereka wong-wong sing kafir iku sing kira-kira mlebu neraka nek dhek kafir sampai meninggal iku salawase iku mereka mengatakan qalu anu minu kama amanas sufaha. Apa kita harus beriman
sebagaimana imannya orang-orang yang bodoh. Dikatakan bodoh, Pak. Mulane nek wong saiki nek sing mencaci maki sahabat, sing nganggep sahabat Nabi ku sing bodoh, iku aliran sing sesat wae niku. Wonten nggih, wonten ngaku Islam tapi membenci sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku berbahaya. Terus yang ketiga nggih, yang ketiga itu surat At-Taubah nggih. Ini untuk menguatkan bahwa kita menempuh jalan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Kelanjutan kemarin nggih. Nek sing kemarin gak nderek nggih, dibuka mawon nggih Khairat Channel tak kei judul napa nika nggih judule. Mungkin wis disebarno nggih winginane nggih. Khairat Channel nggih. KH Khairat Channel. Nah, iku sing kinane kae tak juduli Thariqah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ngoten judule insyaallah ngoten kemarin. Jadi nek gak ono kae kurang tepat nek gak ngerti pembahasan kinane iki mergo lanjutane kan ngoten nggih. Mergo lanjutane. Nah nek ono grupe di-share ning grup, paling mumpun di-share ning grup nggih. Sampun. Nah, berarti ben cara mono ben untuk dunung kelanjutane. Jadi sing nomor 3 ya, alasannya kenapa kita mengikuti manhaj cara beragamane para sahabat nggih. Yaiku surat At-Taubah ayat 100. Sing kemarin tak kon goleki kok. Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansari walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dzalikal fawzul adzim. Yakni bahwa sahnya kenapa kita mengikuti perjalanan para sahabat Nabi Muhammad SAW. Yang ketiga karena perjalanan para sahabat Nabi Muhammad SAW telah mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, wis diridhoi Allah. Dan para sahabat juga ridho kepada Allah Subhanahu wa taala, wis diridhoi Allah. Sampai nek anut perjalanan sahabat Nabi sampean juga diridhoi oleh Allah. Anute kok iso pas, Ustaz? Ya iya kita iku belajar sithik-sithik. Sing penting ana kemauan, kita secara rincian iku belajar bareng digoleki bareng. Nek langsung pas nggih mboten saged. Kok cah cilik ngono iku nek belajar iku sithik-sithik moro-moro saged sak tutuke sing penting sik belajar kok ana kekurangane insyaallah disepuro karo Allah Subhanahu. Ana kekurangane sik belajar terus mencari kebenaran terus sampai kita meninggal meneh thalabul ilmi iku sampai mati iku teng mriku. Meskipun kita enggak sampai sempurna nggih. Enggak sampai sempurna tapi kita terus belajar, terus berusaha ngoten. Jadi was-sabiqunal awwaluna, yakni orang-orang yang pertama-tama, yang awal minal muhajirina dari sahabat muhajirin wal ansor, walladzina tabauhum bi ihsan dan orang-orang yang mengikuti sahabat muhajirin dan ansor bi ihsan dengan baik. Radhiyallahu anhum wa radu an. Allah ridho terhadap mereka, mereka juga ridho kepada Allah. Sampeyan yo kudune ridho akhire. Sampeyan nek wis ridho ikhlas ngikuti sahabat Nabi meskipun berbeda jalannya mbek wong umum misale, sampeyan kudu ikhlas, kudu ridho, sampeyan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Memang kebanyakan itu berbeda dengan jalannya orang umum. Terus nek wis sampean mengikuti dengan baik diridhoi Allah, dijanjeni Allah wa a'adda lahum jannatin tajri tahtal anharu khalidina fiha abada, dijanjeni surga nggih. Sing ning kono mengalir nibahe surga sungai. Nek wis mlebu surga ning kono sak lawase gak ape metu ka surga. Mudah-mudahan kita semuanya nggih, mudah-mudahan dimasukkan surga Allah Subhanahu wa taala dan kita minta bolak-balik takjak nggih dengan kita berdoa kepada Allah agar kita masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Iku takjak njaluk ndonga ngono. Dengan sampean berdoa kepada Allah minta masuk surga tanpa hisab, tanpa adab itu termasuk tanda jenengan masuk surga tanpa hisab. Karena apa nek jenengan ndongane tenanan ikhlas konggone jero ati, njaluk ning gone Allah masuk surga tanpa hisab, tanpa adab, maka Allah iku apa? Sing mengabulkan doa. Ud'uni astajib lakum. Donga tak kabulno. Sampai nek wis gelem donga, kenane tak bola-bali wis donga napa mboten? Kan ngono. Donga nggone Allah terutama nek sampean salat wengi misale donga minta masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Nggih, mergo apa nek wis donga jare Allah ud'uni astajib lakum. Donga sampean ning aku,
engko tak kabulno. Nek sampean ndonga njaluk masuk surga tanpa hisab tanpa adab sampe dikabulno, apa gak seneng? Gak usah dihisab, Pak. Nggih. Wong masuk surga lah nek dihisab iku wis susah. Nggih, rekoso pisan. Ndedeg wereng. Nggih, ndedeg wereng ngono. Tapi nek tanpa hisab nek kula njaluk ngoten, bolak-balik tak jak jamaah sing ngrungokno pengajianku tak jak ndonga. Mergo dengan kita mau berdoa itu termasuk tanda nggih. Tanda nek sing gak gelem doa berarti tanda dihisab. Nek sing gelem berdoa tanda. Mergo apa Allah iku apa? Udhuni astajib lakum. Sampeyan harus yakin. Yakinnya piye? Yakinnya sampean meningkatkan amal ibadah. Nek sampean ndonga ngono terus amal ibadah ditingkatkan iso menimbulkan keyakinan. Nek sampean yakin dilebokno Allah masuk surga tanpa hisab, apa terus ya Allah ana inda dzunni abdi bi. Aku karek prasangkane hambaku ning aku. Sampean ndonga nek gak yakin ya gak kabul, nek sampean ndonga yakin ya gak kabul. Muga karek prasangkane sampean. Ndonga asal ndonga kadang ndonga mbek njejak-njejak, mbek jogetan, mbek dikeplok-keplok ya ora kabul ndonga model ngono ku. Lho saiki aneh kadang-kadang ndonga nganggo acara nyanyi-nyanyian. Lho nyanyi-nyanyian kok ndonga kan gak sopan. Cara ndonga iku njaluk ning gone Allah subhanahu cara dikiasno ngono. Ndonga iku njaluk sampean anake njaluk sampean nyanyi-nyanyi ya. Nek njaluke tenanan Mas sing dijaluk kira-kira sing rada abot njaluk sepeda motor opo ngono misale. Yo nglipur bapake ning kono ya dikon bapake lang beradab, ya. Bapake disopan mbek bapake, dikon budal lang beradab, sagep sinau dan lain sebagainya, wis suwe bapake seneng mbek anake lagek njaluk lah ngono, cara mono ape njaluk wong tuwa iku. Kan ngono. Nggih mboten. Moro-moro njaluk dikongkon ra tau budal anu. Ngono. Nggih. Dadi iku kanggo mantepno. Ya iso wae sampean blarah lah dikabul karo Allah, iso wae Allah iku apa? Terserah Allah Subhanahu wa taala kok. Nggih gak ono sing maksa, tapi untuk memantapkan hati iku tetep kudu ono amal. Bocah cilik nek wis taat wong tuwa, roh nek wong tuwane sayang njaluk iku wis mantep nek dikei kan ngoten. Nah, kita juga seperti itu nggih, sing mantep ning gone Allah dengan cara meningkatkan amal ibadah. Mergo iman iku iso bertambah, iso berkurang. Bertambah dengan ketaatan, berkurang dengan kemaksiatan. Nek imanem berkurang jelas kemantepanem berkurang. Nek imanem bertambah jelas kemantepane bertambah. Ngoten. Ya. Dan juga tidak ada yang membodohkan sahabat kecuali orang-orang munafik. Yaiku mau apa iku ning ayat sing mau wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amanas sufaha ala innahum humus sufaha'u napa walakin la ya'lamun. Jadi orang-orang apa iku orang-orang kafir ini membodohkan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nek sampean melok bodoh-bodohno nggih termasuk bodohno iku misale awak dhewe nglakoni amal rumangsa apik nggih, padahal sahabat gak nglakoni. Lho apa pinter kowe mbek sahabat Nabi kan ngono. Iku secara tidak langsung kita membodohkan. Nggih. Mergo apa? Mergo amalan kita iku gak mungkin nggih kita anggap baik nek gak ono contone kanggo sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak iso. Umpama sak ngisore tetep apik amalane sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan rumangsa yo sing apik yo amalan saiki model ngene iki rame-rame. Oh, misalnya ngono. Yo gak iso. Iku gak iso. Tetep apik amalane sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi sing nomor 5 di antara alasannya bahwa orang-orang kafir itu membodohkan sahabat Nabi Muhammad SAW. Kita mengatakan sahabat Nabi Muhammad itu adalah sahabat yang terbaik, ya kan harus wali'e nggih. Terus yang keenam, tidak ada yang marah terhadap sahabat Nabi kecuali orang-orang kafir, yakni surat Al-Fat ayat 29, yakni liyaghidu bihimul kuffar. Agar supaya Allah menjadikan marah orang-orang kafir. Dijadikan marah. Jadi surat Al-Fat ini dibuka ngene kok dibuka mungkin jenengan waos untuk memantapkan nggih. Untuk memantapkan kita nggih di dalam mengikuti sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni jadi yakni kita itu nggih
bahwasanya orang-orang kafir itulah yang marah kepada sahabat Nabi Muhammad SAW. Sedangkan sahabat dengan sahabat yang lain itu mereka saling menyayangi. Kita harus seperti itu. Meskipun kita itu berbeda kelompok, tetap harus sayang sesama orang Islam. Wong kita sing gak apa Pak? Gak napa? Gak satu apa itu beda agama sesama warga negara Indonesia wae rukun kok. Nggih. Mulane wong kadang nek lunga nang adoh, Pak, nek wong Jawa misale nggih, wong Jawa lungane Jakarta jarene nek ketemu padha wong Jawa niku masyaallah sayange ra kaprah. Suweneng akap kadang gawe perkumpulan go padha-padha wong Jawane. Lho iki wong padha wong Islame lho tukaran malahan. Kan masalahnya ning kono, harusnya ndak. Kita maklumi mereka itu beda dengan kita. Kita maklumi mereka marah dengan kita karena pemahamannya memang beda dan memang mereka menganggap kita salah. Begitu juga kita, kadang-kadang kita juga menganggap mereka salah, tapi kita jangan marah itu mau. Nek menganggap salah boleh Pak, menganggap salah. Memang kita harus menganggap salah, tapi marah tidak boleh. Ojo marah, padha-padha wong Islam didoakan. Doakan semoga mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ketujuh, bahwasanya mereka para sahabat Nabi Muhammad itu adalah generasi terbaik, sebagaimana yang disabdakan Nabi Muhammad SAW, khairun nas qarni, khairun nas qarni, tsummal ladzina yalunahum, tsummal ladzina yalunahum. Dari khairun nas qarni, sebaik-baik manusia adalah kurun pada zamanku, terus Nabi Muhammad SAW, yakni kurun para sahabat Nabi Muhammad SAW. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian setelah mereka sapa? Tabi'in. Tsummal ladzina yalunahum, setelah mereka lagi yakni tabi'in. Di riwayat liyane ana tambane neh tsummal ladzina yalunahum, setelah mereka. Sing penting walladzina tabauhum bi ihsan, orang-orang yang mengikuti sahabat dengan baik itu sing penting. Jadi khairun nas qarni, sebaik-baiknya manusia itu adalah qarni, kurunku. Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini para sahabat Nabi Muhammad sebaik-baik. Gak iso iki wahyu kanggo Allah muga apa? Ngendikan Nabi Muhammad itu termasuk wahyu nggih. Termasuk wahyu iku wahyu kanggo Allah Subhanahu wa taala nggih. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wahyu iku bahwa yang terbaik itu kurun sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanggurine iku yo terbaik, belakangane semakin terbaiknya tetap yang nomor satu sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kita iki merujuki rono kabeh, Pak. Merujuki rono kabeh. Mulane sampean ning organisasi apa wae tak baleni goleki perjalanan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Organisasi digawe alat, hanya digawe kendaraan. Hanya wadah saja sebagai kendaraan untuk mencapai sasaran dakwah ben tepat, ben gampang, ben mudah ngono. Hanya itu saja nggih. Jadi sebenarnya organisasi itu tidak salah asal tidak fanatik, asal tidak dijadikan agama ngoten. Jadi sampean endi wae sebenarnya bebas, organisasi apa saja sebenarnya bebas, hanya saja ikut tadi. Nanti ini organisasi wis sampean fanatik beda lagi nanti kan ngoten. Khairun nas qarni tsummal ladzina yalunahum tsummal ladzina yalunahum. Terus maneh nggih. Di antaranya alasan kita yang nomor 8 bahwasanya para sahabat Nabi itu yang kita ikuti adalah mereka itu secara umum telah dijanjikan masuk surga. Yaiku mau termasuk surat At-Taubah ayat 100 iku mau. Dan secara khusus para sahabat Nabi ono sing dijamin surga secara khusus. Contohnya apa? Contohnya hadisnya Nabi yakni Abu Bakar fil jannah, Umar fil jannah, Utsman fil jannah, Ali fil jannah, Tolha fil jannah, Zubair fil jannah, Abdurrahman bin Auf fil jannah, Sa'ad fil jannah, Sa'id fil jannah, Abu Baidah al-Jarrah fil jannah. Dan sahabat-sahabat Nabi yang lain termasuk sahabat Nabi ning nggone Baiatur Ridwan, semuanya dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek awak dhewe anut wong sing wis dijamin surgane, sampean saiki misalnya anut organisasi tumplek-blek pokoke sami nawatok nang nggone organisasi, ketua organisasi memang dijamin surga napa mboten? Nase wonten napa mboten? Mboten wonten. Mulane meskipun kita ikut organisasi, nanti tetap tolak ukure tetap tonggone sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikate tetap nyontoh Rasulullah, mengikuti cara beragamane sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek botut grubyuk jenenge ngantek omong sami nawatona sampeyan iso kleru. Iso somben masuk neraka yauma apa iku wa yauma yasurum jami'an wa yauma yasurum jami'an. Bukan kuwi.
Yauma tuqallabu wujuhum finnari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Loh. Jadi ketika orang-orang itu dimasukkan wajahnya ke dalam neraka nggih. Yauma tuqallabu wujuhum finnar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula. Ya Allah, dulu seandainya aku taat kepada Allah dan kepada Rasulullah kayak ngono. Jadi yauma tuqallabu wujuhum finnari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana. Dan mereka mengatakan dulu kami taat kepada pemimpin-pemimpin kami, pembesar-pembesar kami, tokoh-tokoh kami. Sing tadi tokohi termasuk taat membabi bu tasamina wa ta'na. Fa'adalluna sabila, maka mereka ternyata menyesatkan jalan kami. Muga sampean taate uga ning gone Allah mbek Rasul, taate ning gone pemimpin, taate ning gone ustaz misalnya, taate ning gone tokoh-tokoh organisasi. Ndak, itu hanya wadah saja nggih. Mboten salah organisasine mboten. Wadah saja nggih. Atau apa itu mereka mengatakan tadi apa? Kami dulu taat kepada pemimpin kami, pembesar-pembesar kami sehingga mereka ternyata menyesatkan jalan kami. Sesat gak kroso Pak sampeyan nek sami'na wa ta'na jenenge taklid membabi buta. Sampeyan taklid besok pokoke kudu goleki dalile. Kalih kula pun goleki dalile ngoten. Sami mawon nggih. Gak kena sampeyan taklid buta gak kena. Tenan apa ora cek meneh engko ayat Al-Qur'ane cateti mboten napa dicek malih tenan apa ora kan ngono. Misale sing gak nyatet ya setel YouTube-e, engko terus goleki Al-Qur'an tenan apa mboten kan ngoten. Dadi bebas kita bebas berpikir nggih. Bebas berpikir nggih. Dan orang-orang itu sesuai keilmuan masing-masing, kadang amalane dan keyakinan kemantepan semua sesuai ilmunya masing-masing kan ngoten. Jadi sahabat termasuk sing dijamin masuk surga mang napa? Di antarane sing langsung dinas mau termasuk Abu Bakar fil Jannah secara umum neh sahabat Baiatur Ridwan ya. Ya, mereka yang berbaiat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni surat Al-Fatih ayat 18 ya. Laqad radhiyallahu 'anil mu'minina yubayyi'unaka tahta asy-syajarati fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alaihim wa tabahum fathan qariba. Oh, itu termasuk mereka apa itu dijamin masuk surga ya. Allah telah meridhoi orang-orang mukmin sing mereka itu berbaiat di bawah pohon. Nah, pohone iki biyen tau dienggo ngalap berkah karo orang-orang Islam, Pak, pohone. Dienggo ngalap berkah. Wong saiki kan nek ana tempat-tempat sejarah dienggo ngalap berkah. Biasanya kan ngoten. Ya, dienggo ngalap berkah. Zaman ki biyen wis ana model ngono, karepe ngalap berkah karo Umar ditebang pohone, Pak. Iki opo-oponan iki. Menjadi perantara kepada kesirikan. Akhirnya ditebang ya, ditebang. Jadi gak apa-apa Pak nebang-nebang ngono iku asline gak apa-apa. Nek kira-kira dikhawatirkan akan menimbulkan kesirikan. Jadi saking muliane para sahabat Nabi, di antara alasane maneh nggih, kita nggih. Alasan yang nomor 10 kita mengikuti sahabat Nabi adalah Rasulullah SAW melarang kita nggih mencela sahabat Nabi nggih. Karena sahabat Nabi ku amalannya itu meskipun sedikit, hasilnya itu jauh dari amalan kita. Mulane ning gone riwayat hadis Imam Bukhari Muslim, la tasubbu ashabi, janganlah engkau mencaci maki sahabatku. Fawalladzi nafsi biyadihi, demi zat yang jiwaku ada di tangannya. Falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban, seandainya kalian menginfakkan nggih semisal gunung Uhud emas. Nek sampean niku duwe emas sak gunung Uhud, Pak. Sampeyan duwe emas pirang gram niki? Sak gunung Uhud endi sing tau roh gunung Uhud? Gedene sak pira niku? Dawane nek gak salah sekitar 8 kilo to pira. Terus tingginya juga sekitar segitu misalnya. Jadi umpama sampean duwe emas dawane sak kilo, dhuwure kira-kira ya sak kilo ngono wae, gak sampai 8 kilo misalnya dawane. Dawane sak kilo emas, dawane sak kilo, dhuwure sak kilo. Iku mbok infakno ning gone jalan Allah nggih. Ma balagha mudda ahadim wala nasifah nggih. Ora iso madani sak mute sahabat, sak menene sahabat nggih. Separone sak menene wae gak iso madani. Sahabat infak sak mene, sampean infak sak gunung Uhud, nilaine gede sahabat infak sak mene.
Mergo apa? Mergo dari hati yang terbaik. Sampai gak ngalahno hatine para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak riwayate Ibnu Mas'ud kae. Innallaha nadhara ila qulubil ibadi fawajada qalba Muhammadin khaira qulubil ibadi faja'alahum fastafahu li nafsi ngoten iki. Dadi innallaha nadhara ila qulubil ibadi fawajada qalba Muhammadin khaira qulubil ibadi fastafahu li nafsi. Kami jadikan dia, kami pilih menjadi nabi. Fastafahu li nafsi fabta'athu bi risalati tsumma nadhara ila qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fawajada quluba ashabi khaira qulubil ibadi faja'alahum wuzara'a nabiyhi. Kami jadikan apa? Penolong nabinya. Fajalum muzara nabi yuqatiluna ala dinihi, berperang di atas agamanya. Lho dadi sahabat Nabi ku sahabat sing hatine terbaik setelah hatine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat terbaik setelah hatine apa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane infak saiki lah nilaine gede. Sampeyan saiki infak sak gunung gak ngalahno. Urung-urung amalane sampeyan iki salate, posone sampeyan nggih. Ngajine sampeyan iki sahabat melok entuk. Muga untuk amal jariah kita gak ngarah iso nututi sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane bolak-balik sing background-e kok organisasi apa wae utawa gebiyen ngajine kok apa wae. Misale sampeyan iso maca Al-Qur'an kok ustaz sing beda aliran mbek sampeyan, tetep kita doakan karena apa sampeyan iso maca Al-Qur'an iku mau wong sing marai sampeyan oleh ganjarane, Pak. Oleh amal jariah. Sampeyan iso maca Al-Fatihah, iso maca Alif Ba, terus iso maca Al-Qur'an, terus bonggo maca Al-Fatihah, sampeyan bonggo salat, Al-Fatihah iku mau. Wong sing marai sampeyan huruf hijaiyah iso maca Al-Qur'an iki entuk ganjarane. Mes yo beda kelompok karena masih Islam. Nek isih Islam amal jariah isih berjalan. Mulane bola-bali tak kandhani aku kiai-kiai ku langgar ke biyen niku yo isih melok entuk amal jariah ketika Al-Qur'an isih tak waca, Al-Fatihah. Mulane kita tetap harus menghargai meskipun beda iku lho, mulane kok atiku iso adem. Nggih, iso. Sampeyan diwarai sinten riyen misale. Lah iku untuk amalane terus iku, untuk ganjarane terus. Terutama sing ngarang iku, sing ngarang juz amma iku. Juz amma iki biyen sing ngarang sapa? Gak ono tulisane iku, kaya-kaya iku sing ngarang wong ikhlas banget ngantek gak ono tulisane iku, karangane sapa iku? Karangan sinten Pak juz amma niku, Pak? Sing alif ba terusan ngono ana abata, terus a i u babi bu iku lho. An in niku iso nggarai wong maca sak pirang-pirang. Sak Indonesia rata iku padahal. Nggih to, Pak. Lha iku ganjarane iku apa? Turun apa iku jenenge amal jariah mengalir iku pahalane. Alirane apa ge ben sing ngaranku yo gak ero. Tapi sing penting Islam iku wau, Untuk ganjarane. Kiai-kiai melanggar sing background-e NU, misale ngajine langgar, kiyaine oleh ganjarane mengko kiyaine mati sik nggawa Islam. Kan ngono. Mulane gak oleh sampean ono sing kenal sunah. Oh, akhirnya mulai tukaran mbek kiai langgare. Yo keliru niku gurune ku ora barokah ilmu. Gak barokah ilmu. Kita tetap harus menghargai nggih orang-orang tua kita meskipun beda karena mereka masih Islam. Waktu koyo genane gek malam apa? Gek malam Ahad tak singgung masalah tekone dukun. Misal kadang kita masih punya keluarga sing tekone dukun. Nggih to? Tapi dia yo sik salat. Iku piye? Kan ning kono apa? Nek sampean cetel iku sing anune gengi sing gak budal kan mriki kan rombongane mboten berangkat niku. Ya. Niku. Dadi ambek termasuk jawabane Pak Harjito kemarin sing mensomasi kula niku kan ngoten. Dadi ning kono kan man ata kahinan au arrafan au kahinan au sakhiron fasalahu fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh dia telah sapa wong sing teko ning dukun, tukang sihir utawa tukang ramal, sungguh dia telah kafir terhadap apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku nek wong salah paham didarani wong sing teko ning nggone dukun kafir, berarti misalnya sampean ndek bapak sing teko ning dukun bapake sampean kafir. Lah ngono kok. Berarti sampean ndek dulur sing teko ning dukun berarti dulure sampean kafir. Nek pemahamane ngen repot Pak sampean. Akhire aku gak tak salate iku dulurku mati kenapa? Biasane teko ning dukun malah ngono. Padahal ono hadis liyane man ata kahinan au arrafan au sakhiran fasalahu fasaddaqa bima yaqul
lam tuqbal lahu salatun arba'ina yauman. Wong sapa wae sing teko ning gone dukun, teko ning gone apa? Paranormal, teko ning gone tukang sihir, bertanya dan membenarkan, maka tidak diterima salatnya selama 40 hari. Iki nunjukno sing diarani kafir ning gone hadis pertama kafir cilik. Ora diarani musyrik cilik, syirik cilik, terhapus amalan salate ke depan 40 hari, gak diganjar karo Allah Subhanahu wa taala. Nek mbok arani syirik gedhe, to mbok arani kafir, terhapus kabeh amale. Amal sing genane terhapus, amal ke depan gak diterima mergo kafir. Lho ngono. Dadi nek ono sampean akhire gak iso kaku nemen-nemen, gak iso gak marah temen-temen sampean wong tuaku nek dukun terus sampean murid bojak tukaran terus. Yo kita dakwahi dengan akhlak kita, nek wis mbok kandhani gak kenek, didakwahi dengan akhlak. Sampean harus lebih semakin baik dengan mereka sehingga mereka nanti suatu sadar. Paling tidak misalnya kula apik akhire wonge gelem ngrungokno kajian kula kan ngoten. Sesuai kok untuk hidayah. Mergo kowe isih Islam, Pak. Wong sing tekone dukun lah kuwi isih Islam. Ora ngetokno Islam. Nek pemahamane sing salah repot. Iku jenenge kafir cilik, syirik cilik. Ngoten nggih. Men sampean ku lega engko cara mono. Biyen kan nek sing paham niku kafir bingung tenan ya. Bingung tenan. Mungkin di antara jamaah ono sing biyen pahame ngono, kafir kan ngono. Teko nang dukun kafir kan ngono. Kafir cilik kei terusan kafir cilik. Syirik cilik. Kaya pakai akik sing dikiyakini iku kanggo pelaris bareng ngono kan ya syirik cilik kan ngoten. Ngoten. Dadi mungkin pembahasannya luas. Nek rinciannya awake dhewe enak. Dadi gak mudah nek ana wong mati saya ketok Islam disolati ngoten mawon akhire kan ngoten. Gak usah milih-milih iki gak tak solati iki kafir lah pandanganem dhewe. Kita memandang secara umum nggih, secara umum nggih. Kaya sing ditakokno nggih sonten nggih Pak nggih. Kita itu pokoknya anggere ana wong mati ketok Islam disolati meskipun gak nyolati iku gak apa-apa mergo sing penting wis ana sing nyolati mergo hukume fardu kifayah. Anggere wis ora sing ngrumat nggih empun, umpama sampean gak melok gak apa-apa. Tapi sampean melok iku malah luwih apik mergo melok entuk ganjaran ngoten. Dadi ana wong mati Islame ketok ora tenanan lah ya salati mergo dhek isih Islam. Aja mbok pilih-pilih, mbok anggap kafir iku karepem dhewe, mbok anggap dhewe. Oleh dalil sitok tok, man atakahinan fasa'alahu fasaddaqa bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kafir langsung ngono. Ya mati. Ngono. Sampean dhewe sing gak kafir engko akhire kan ngono. Nah, iku pemahaman sing harus diluruskan. Itu pemahaman yang harus diluruskan nggih. Cuma sing paling penting niku wau pesene Ibnu Mas'ud nggih. Pesene Ibnu Mas'ud bahwasanya yang saya tak baca pertama mau yakni mangkana minkum muta'assiyan nggih fal yata'assa bi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nggih. Barang siapa nggih mangkana minkum muta'assiyan fal yata'assa bi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum kanu abarru hadil ummati quluban wa amaqaha ilman wa aqalla takallufan wa aqwamadiyan wa sana halan qaumun itarahumullahu li subati nabihi wa la iqamati dini fa'rifu lahum fadlahum wattabi'uhum fi atharim fa innahum kanu 'alal hudal mustaqim. Jadi mangkana minkum mutasian iki kesimpulan sing paling bagus iki wis disebutno kalau Ibnu Mas'ud nggih. Mangkana minkum mutasian barang siapa kalian di antara kalian yang apa itu ingin mencari teladan nggih fal yata'assa bi ashabi Rasulillah maka nggih teladanilah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki pesen termasuk wasiat nggih. Wasiat dadi wasiate Ibnu Mas'ud nggih. Fa innahum kanu abarru hadil ummati quluban karena sesungguhnya para sahabat niku adalah mereka itu umat yang paling baik hatinya. Itu yang paling penting. Sampai nginfakno sak gunung mbek sak tengah mut. Sak mut itu sakmene. Mulane hitungan nggih mut. Nek kira-kira ngenekane ombo yo akeh isine. Nek ngenekane cilik yo saithik isine. Mut hitungane. Jadi termasuk kafarah-kafarah biasanya nganggo mut nih, pirang mut kan ngoten. Mut itu ngene iki, mut. Jadi karena mereka paling baik hatinya sehingga amalan yang sedikit nilainya lebih besar dibanding amalan kita yang banyak. Makanya kita harus mencontoh mereka, perbaiki hati nih. Termasuk tadi jadikan kita itu orang yang bertakwa sehingga mudah marah.
Wa mudah memaafkan, nggih, maafno. Wa maqaha ilman, nggih. Paling dalam ilmunya, gak ono neh ulama-ulama sebesar apapun di akhir zaman isih dalam ilmu sahabat. Karena apa? Sahabat itu ketika mendapatkan hadis Rasulullah itu mereka lebih mantep, nggih, daripada orang setelahnya, nggih. Mereka lebih paham, nggih, lebih paham, mulane ilmune lebih dalam, nggih. Ojo arani dalam ilmune wong saiki gak bisa. Wa qalla takallufan, paling sedikit bebannya sithik. Nah, bebannya sithik ku gak patek dipikir. Wayahe budal jihad. Nah, nek kaya ngene iki tradisine kaya kelompok sing iki sing kemarin iki apik pisan. Nek ngaji semangat. Jarang kabeh umume kelompok kadang-kadang ngaji rasa-rasane iku sing apik ngene mah ya aja ditinggal kan ngono. Dadi sing bener aja ditinggal, sampean background-e awale apa wae iku sing apik aja ditinggal kaya misale wong Nahdien. Berikone sing apik apa biasane akhlak-akhlake apik, akhlake tetep tinggu. Apa nek wis kenal sunah terus malah gak berakhlak keliru, akhlake ya tinggu. Jadi dari manapun sing kebenarane yang kita tinggalkan itu yang kesalahannya saja. Amalane sing bener sing sampean diajarno ning kelompok sing dahulu iku isih sampean amalno, wong sing ngajarno lah isih oleh ganjaran. Mergo mang lho tandha urung keluar saka Islam. Ngono tetep isih. Dan sing ngajari sampean mesti saiki beda lah iku isih gurune sampean iku masalahe. Gak iso sampean mantan guru, gak bisa. Gak iso sampean nganti mantan guru, ilmune wis kadung punggu wis emplek kok. Misale sampean diwari libak iso maca mang lho ya. Akeh sampean menghindar aku gak njuk warah dheke. Aku njuk warah dheke apaan wong iso wis kok dheke kait pisanan. Gak iso dileh niku. Iso dileh mboten? Gak iso. Ya tetep guru mungkin biyen sing beda-beda kuwi iku tetep isih guru. Mulane Imam Bukhari, Imam Muslim gurune sak pirang-pirang mergo kabeh sing ngulang nggih. Meskipun satu hadis atau meskipun satu ayat wis dianggap guru. Anggere dinggo ilmune wis dianggap guru. Luas guru iku. Gurune sampean nggih sing ngulang ternyata saiki beda iku sik gurune ngono. Ngono. Dadi kudu duwe sopan. Mulane kadang-kadang meskipun beda nek iso janganlah kita mendebat guru. Jangan mendebat guru. Paling tidak apa kita tunjukkan kita kehormatan kita dengannya. Nenek hanya tanya jawab biasa gak masalah, yakni mendebat tukaran, aja tukaran mbek guru. Tetap dihormati karena nanti misalnya sampean pengen guruku pengen untuk hidayah kaya aku misalnya, ya mungkin doakan nanti mereka dapat nasihat dari orang lain bukan dari jenengan. Atau sampean mendekati teman dekati gurune sampean kan ngono kabeh iku ono adab nggih, adab sampean pengen guruku pengen ben kenal sunah piye yo. Dekatin mungkin wong sing kenal sunah yo nilai sosiale setingkat gurune sampean. Goleki sing kenal mbek gurune sampean. Kan ngono saged. Mboten jenengan dhewe kan gak sopan. Jenengan nundukno kan dia ngerti kok nek beda ngerti, guru kita ngerti, kita beda ngerti. Ya, tapi akhirnya ngawasi kan, kita diawasi. Ternyata kita akhlaknya kok apik, kok ambek dene kok cek sopan. Akhirnya kan mikir ngaji opo to bocah iki kan ngono. Ngaji opo to muridku iki. Lah akhirnya cari informasi mesti gak takok sampean langsung cari informasi, Pak. Pulau karo guru kok ngate diterani jarine Muhammad NU, Pak. Ngene. Mereka ngerti cari informasi, Pak. Iki ngaji model piye cari informasi. Akhirnya tetep engko kajiane dirungokno. Bisa jadi dengan mencari informasi perkara apa bareng ngaji beda mbek aku saiki kok wonge kok tetep apik ambek aku, kok ketoke bocah sopan, ketoke tambah khusyuk kan penasaran gurune kita kan. Akhirnya mencari-cari siapa tahu dengan akhlak kita itu yakni dakwah bil hal, dakwah dengan keadaan kita nggih. Lisanul hal, lisan keadaan kita bukan lisanul maqal gak ucapane sampean. Ucapan sampean bisa jadi tidak diterima. Muga sampean dari sisi ilmu mungkin di bawah sampean sing biyen diulang kok malah nuturi. Tapi nek bil hal masuk sampean keadaannya malah apik sehingga gurune sampean nyoteng sampean. Digoleki gurune iki sapa ngajine ndi? Sing dikaji opo kan ngono. Akhirnya bisa jadi dengan ngrungokno kajian-kajian sing dikaji muridé sing dhek penasaran iso entuk hidayah. Lho, akeh kasuse. Tak critakno ya. Kasuse iku sing tak contoh sing tak kakak kula ki Mbak. Kakak kula niku riyen teng Batam. Niku ana radio sing dakwah sunah, Pak. Ngaji Al-Qur'an sunah ngoten. Iku dene gak trimo, akhirnya nglumpukno masa di demo, Pak. Di demo, bar di demo napa? Bar di demo iku mulai radione distelne, Pak. Kan ngoten, bareng distelne. Ternyata di stel malah katut, Pak.
Ya. Akhirnya mulane wong benci ku kita doakan, aja mbok musuhi. Kita doakan dia bisa katut. Ya ngono. Wong benci iso katut, bareng katut langsung malah terus budal ning gone studio radio, ning kono melok membantu dakwah ning kono malahan. Sing biyen musuhi demo nggo masa, malah melok ngaji, melok ngrumat radio. Lho mulane jenengan nek dibenci dakwahe dibenci wong santai mawon, disepele wong santai mawon, didongakno mawon. Bisa jadi yang membenci itulah engko dhek sing nguping terus. Nguping dhek penasaran, "Oh, iki kok malah ngene iki piye, ngajine piye dikuping." Meneh ana rekamane iki penak malah ngupinge. Ngono, dhek nek omah didelok. Ora gelem awur lah, ngajine piye. Oh, tibake yo bener je yo. Masuk akal kan ngono kok. Yo ono dalile tenan je tibake kan ngono. Kaya sing tak ando kae. Acara sing karnaval tak keneki. Wong-wong sing apa? Wong-wong sing ketoke sekolahane Islami. Ketok-ketok sekolahane apa iku? Dasare Islam bareng karnaval muridé dimben kembenan tok. Lah kaya ngono ku. Nggih to? Iku tak keneki iku wong-wong sing ngono ku mesti mangkel akhirnya nyemak. Kan mesti akhirnya bener oncen bener. Saiki bayangkan ya atas nama budaya kita tidak boleh apa menerjang syariat. Mengko asal daripada adat itu boleh nggih. Al aslu fi adatina al ibahah hatta yaji ashariful ibahah. Jadi asal adat itu boleh sampai ada yang memanggilkan tidak boleh. Pakaian adat itu sebenarnya boleh, tapi ketika melanggar syariat jadi tidak boleh. Lah iku wong karnaval wong munine Islami, sekolahane Islam, madrasah aliyah, madrasah sanawiyah. Lho kok muridé dimben kembenan tok. Kan ngono kan gak cocok. Lah ngene iki iku budaya Ustaz. Kok pokoke ono iku bahaya. Yo mboten, secara keyakinan memang salah. Kan nonton. Cuma dibahas nanti wae kok mesti salah nggih to? Mesti salah nggih. Budaya jarene. Budaya itu boleh ketika tidak melanggar syariat. Gak ada masalah iku keyakinan nggih. Jadi wong Islam iku kudune harus tegas, masang sanggul. Sanggul iku pas rambut pasangan ning mburi. Iku hukumnya apa? Haram. Pasang hidup. Hukumnya apa? Haram. Uga karnaval tok dadi nganten saiki anake ustaz, anake tokoh diidepe dikeki dimbeno. Kudune harus ada dakwah sampean nek anake dadi nganten nek umpama nekano rias-riase dikandhani, aja dikeki hidup pasangan. Iso mboten. Nek gak iso ya ora usah dirias nek ngono kan. Kan ngono. Mergo iku kadang dikerek alise terus dikeki alis baru, atau alisnya ditambahi. Itu termasuk merubah-rubah cita Allah itu haram. Kita harus tahu batasan-batasan itu kan ngono. Nggih, sampun mawon nek wonten pertanyaan monggo pun setengah gangsal nggih. Napa lewat tulisan nggih monggo nek ajeng tanglet. Mergo nek secara langsung mungkin kurang efektif sing badhe tulisan nggih monggo nek saged kula jawab mboten saged PR. Oh nggih. Mboten saged ya Allah taala alam nggih monggo. Wonten Pak Jito. Nggih monggo nek sing wonten nek mboten enten kesempatan jawab mungkin monggo nek ditulis mungkin kula beto nggih mboten napa-napa nggih. Dadi kita niku napa niku kersane nek enten unek-unek mungkin enten jawabane kan ngoten. Jadi apa niku saderenge kula akhiri nggih. Saderenge kula akhiri nggih kita itu ketika mendapatkan hidayah nggih berupa amalan-amalan ijazah dari Nabi Muhammad SAW iku dilaksanakno terusan mantepno. Contone misalnya doa-doa nggih. Doa niku diantarane misalnya Al-Fatihah sing paling kula andalke iku doa Al-Fatihah nggih. Kula paring pesen nggih. Al-Fatihah iku 5 quri alahu. Untuk apa dia dibaca? Bahkan Al-Fatihah iku ning nggone sejarahe apa iku sahabat Nabi dinggo nyuwuk napa? Sengatan sing berbisa nggih. Berbisa iku misale disengat kalajengking dalem sampean aja langsung mikir obat, mikir bacaan Al-Fatihah dulu. Diwacakno sampai sembuh, insyaallah sembuh. Kula sering pun buktekno niku nggih, sampean nek yakin mesti sembuh. Nggih, sampean diintup kala jengking langsung sampean wacakno. Kala jengking biasane iku nek wonge gak tawar sampai 1 hari 1 malam, 24 jam lagi sembuh. Tapi nek bacaan Al-Fatihah insyaallah sak jam wis sembuh. Bahkan gak sampai sak jam wis sembuh. Sampean wacana Al-Fatihah sak marine, gak usah ping pira terserah. Bacakan terus.
Nah niku kula nate juga niku sering niku kula dintup kala jengking dintup tawon. Pas ngarit itu dintup tawon nate kula. Langsung teng dhuwur kula wacana Al-Fatihah. Ternyata langsung sembuh, Pak. Iku harus diciru sing model-model ngaten iki. Sing kemarin pengalaman niku saking kula mantepe doa Al-Fatihah, Pak. Kula niku kemarin sing ngarit ajeng mriki kan ngarit niku kula iku mbabati rambanan niku ternyata ana rawene, Pak. Ngertos rawe? Rawe melok tak bongkok, melok tak pondong, Pak. Awakku gatelen, Pak kula. Langsung kula mboten eling obate napa, langsung tak wacana Al-Fatihah, mbek ngarit, mbek mondong maca Al-Fatihah terus aku. Tujuane tak nggo nambani iki mungkin iki masuk kategori racun sing masuk ning gone binatang berbisa iku, tapi iki uga dari binatang. Tak wacana ternyata sembuh, Pak. Berarti Al-Fatihah 5 kuri alahu niku pun leres, sampean harus yakin, gak usah kakean nyeluk. Dadi nek ana musibah apa wae langsung sampean ilinge sing pertama doa, sing kedua lagi usaha secara dohir obat, yakni kita harus menomorsatukan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, muga-muga kita sedaya nggih dapat hidayah Allah Subhanahu wa taala, kita dimudahkan dalam kehidupan ini, dalam belajar, dalam beramal nggih. Semuanya saja nggih kula doake nggih. Muga-muga masuk surga tanpa hisab, tanpa adab nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.